Gowo garpu karo cendokku. Halo. Kowe ning ndi iki? Kowe ning ndi? Ya ora isi ning kretek lho. Kerek krotek, Lek. Iya. Wiro bes. Aku airdrop ya, Mas. Sawi mangkok. Sawi apa? Sawi mangkok. Ya kowe bibirnya tuh online. Online, tapi aku beberapa kali tuku gini Bang Martin cilik-cilik terus tak sing wis apa umur 5 sampai 7 dinonan kan sem Ada kuning. Aku bibit wis tukol wis dadi. ono sing aku dipokno sing isih nganu bibit apa biji ngono. Oh sing langsung urip. Online nek biji nek sing urip sing cilik umur 9 bulan boleh nomor Nah terus ngah. Aku ero ndure dikene. jelajah lek. Ngerang nang ora. Akare tok to malang resik. Duwe digawekno. Namunan. Media. Kemasan esuk lek durung sak sore oyotmu bablas pangan Pak. Ya beli kan oke. Monggo ae cilik-cilik gone basi ngah. Ya sih dibati kabel kan entuk sih kompensasinya. Tapi nek kita cilik niku ya tak sepiro. Iki kan sekat gede sih lek. Iya. Oh itu cilik. Ini ora sukat. Suter berarti. Sut. Suter. Kan rendah. Ora tegangan rendah apa nek tegangan. Apa Tangan sedang sutet berarti ya. suteris. Pokoknya ora sutet. Suteris. Lah aku kowe sing wong safety lho, dene ngerti lah. Terus ngah. Arti aspek. Yang saya Ini pantau kan artinya cekapi kok. Boiler. ambil beras safety beras. Beras ya itu. Saya mau safety beras. TPE. Apa
TPE di anu sakake tapi anu kontraksi yang konstruksi tapi TPE mah tapi perlu tapi pemerintah Dia mereka praktik kerjaannya ini kulit kayaknya gremeng terus. padahal yang TPE di Bang tidak TPE main power. Ya. Waktu kan. Gunung piro kan? Masa gunung karo wong semono. Mangat. Pak suwanto saya gaweane. Santai lek, nggarap banip kan. Makan gaji buta kan. Aku garap nek Samarin tok dek pengajuan. Biene wonan ah. Wah. 1300 aku nggarap terakhir ku pakai 900 piro nek. Saya tak lembar nggurno omah. Aku udah kayak latihan monoan malah sitok. Wah. Mbek bene Bang. Aku iki digremengi Mas Wisnu ae. Ngopo? Dek esuk kan ana anu sih. Ana angkruk nek mburi sih. Dek esuk ndok kene. Misal maksud Awan ndok kene, iki sore ndok kene. Kuwi kerja ta ora? kedepan enak. tapi Kita men Celeng celeng sing enak. Unta ya tau kan. Babi tau. Tapi tahu aku. ya enak kalau mantan masih ora tahu jalan Ya malah sering. Ya ora sering. enak jalan sih mbak babi Enak celeng. Sawine enak kuwi. Iya. Ya sing gawe iku sawi, ya sing ompep. cara didelok saka bentuke kan wis genah enak jalan Nek babine kok iso. Soalnya nek celeng ki nganu ndek kan alami sih mangane tipes. Manis. Celeng Iki pirasan iku? yo Oh sapi nah. aja mbok kaya iki ngono aja kun angel lek. angger muni Gerbek enak karo ra enak. Karo patah enak karo ra enak Enak nek sak urip. karo bandingno karo wedhus, sapi, ayam. enak ndi Enak tergantung masake sih yo nek kok yo. Rasa dagingnya, Rasa teksturnya. dagingnya, teksturnya Celeng. celeng. Nah. Jangan pisan kayak pas di bedake mahasiswa aku. Lagi untuk ke kampung iso entuk ngonoan lur. Lontongnya terasa mangan pitangan. Jalan? Celeng. Nek nggon Tak pinggir. utang lho, Gres. Isi nek nggon ngene iki. Ah, kok mangan tok aku. War jebulane ngono. Aku mulai. Kecap lontong bisa. aja gak enak Rada kuning kita. Oke. Iki lho. Tapi nek nggon Amerika kan bacon strip ngene. Yo digoreng di grill ngono biasa. Aku tau nyacak. Kita apa buka. Bacon yang tipis itu. Yo kok ngene iki. Heeh. Ning hotel. kayak kecap sih Wes Nyacakan wis mateng wis. Aku cukup 5 lembar. kita pun kalau kecap. nah aku mbok cek Tak pangan siji. Rasane dek ngene ya. Nganu perasaan goro-goro wis ke nganu Bas. Wes Ora emang rasane enak. Emang aku pengen ngrasani. Tak rasani, rasane siji. ketak wis tau kun wes enak nah aku tak wani. aku nek babi aku ora pernah ya kemungkinan nek cara pikir aku lho ya 11 nek karo ketak ya ora. nek karo ketak Ora. iso Aku ketak iki, Bun. Aku ketak goro-goro nganu. Nek kono kan nek pas Natal kan Iya. wong 2 minggu sedurunge wis ring nganu sih, ring hutan, bedak terus disale di asap ngono lho. heeh Terus pas Natal Dipanggang. di nganu di asap heeh. Ki ono monyet. Nah nek nggon kono ki nek ning gone wong namu ora dipangan ki tidak menghargai banget. Terus aku isi kok kon pangan kuwi. Wong udah seneng dadi mulut apa ya Aku ki Aku asline kok sithik untuk panggung tangan koyo anak Iya. tangan bayi ngono. Hmm. Tak enak terus ngono. Kan kudu dinyatak sithik kan. Nek ora sengkaruk sih kok kena balak ngono. Kuwi.
Aku kerep delok anu lho. Daging babi kan kulitnya kan kayak ono kulit terus ono gaji ono apik-apik sing. iya. Biasanya kan goreng terus Kita dicocol kodok ambek iwak gini. sausnya kan kayak enak. Iya. Terus menurutmu ora ngene guys, ora enak ya? Bang, enak mas awak pun. Nek biasane kok ngono iki, apa? Perasaan sing wis ditanamkan garam, jijik, Tapi aku nek cacing pita. sosis enak. Sosis sosis tawa. Oh, enak. Aku pernah dikasih. Yang ngicip pita. Aku kok makan babi kakek anu. Boleh. Saking roti rasane. Tapi masih nek ono liyane aku akan liyane ngono lho, Lek. Wis suwi wis ora. Masih nek ono ora ono liyane terus kayak pas suguhan adat apa-apa. Siti ora kayak ngono. Babi bangsat. Selamat siang. Ulah sagu kuwi, wah kuwi enak banget nek. Kuwi aku seneng aku. Gendon. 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 Wah enak banget. Kita main gendon kok. Tahu lek kae. Ning kene padha do mangan. Bakar enak kok. Aku kayak dibakar no bane gendon. Gendon randu tapi itu nok kene. Anu kelapa. Nek gendon klopo mosok enak kuwi. Gua aku tahu kan gendon apa. Bane gendon sing di rumah nek kayaknya. Bahane gendon, masake gendon. Heeh. Putune dibakar. Inception. Gendon dalam gendon. Iki sampe semucik pirang-pirang. Lah warung ora karo Pak. Aku tak warak guru-guru. Nah, jadi aku ngetok ya. Biasanya koko itu ngetok sampai aku. Kopi ben iku gon iki. Iki aku bawa sak jar 12 ya. Makasih Lari, makasih Basina. Yang Basina. kan teka bakoken. Apa? Kelek. Lah karamu butuh upload di YouTube sih. Ora. Silet niku lho, Cok. Mateng, karek nyuwiri sih. Sidik-sidik. Kayane iku susah. Ah, sumpete bengkong nek mau ora. Ngajarin nih. Ya, mau ora. Dana nggak ngancen ngono sih. Tangkap posisi. Posisi tensi edan rak situ. Ketika ini langsung melungo. Teko cilik langsung melungo.